Angu apa taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tati Lesta iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten cengeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iya ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Yo karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Lah iki ming 10 ki ning cacahe 5. Ki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh kari telu nyo. Engko itunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrebuk. Ditangani sik nek arep anu nyo 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah kaya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki gila. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ora apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah, ora neruske ane kok ngakoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Si Jeman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah kowe iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Coba dijembeng. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki iki dhuwit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayi apa-apa. Iya. Ya sesideman. Ini nang nggon aku ming 20 kok ngene iki. Kokean berarti. Kokean. Ya dibalekke. Lah kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih, Pak. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukangan bapake kae liwat karo tak tutukke bagine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Iya. Ajeng liwat melih mboten, Pak? Oh nggih. Anderek sang beke pria bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Oh ngono kok njaluk 50. Wong 50 ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke.
Hei. Jaluk dikapake. Kowe iki nyeluk dalang kok. Hei. Anggepe apa wae. Pak, apa piye ngono? Hei. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontonnya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke bapak ana mau nganti diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan mboten jeleh aku ya. Mboten. Ya ngerti kowe le ae mesti takon aku Pak sing sinden ae ha nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayuning budhek Kang. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesideman. Nggih. Sampai iki. Ada. Nek yang satu, yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik kok iki. Hah? Nah. Hei, meneh. Anjenengan cetok gak aku. Cetha wae kok. Mau ngomeni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic iki. Ya. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Nggih. Terus wis apik le nembang ya. Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang Ayo. kutha. Ayo. Sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya. Kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu ora. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninding terus to aja, Parjo. Iya, kowe engko nek takon muni sepira aja, mesti dek semene. Cah duding. Bendara. Bendera terus kayung yun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wukir swara kurang permana swara kurang permana
Motor. Ning, ha? Ning motor. Ning kok. Kok monitor? Aku ki arep ngomong dhewe kok iki. Ning wasis angungrum marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno no sesideman patenono monggo luwih becik patenono neno liwat kincanging alis dangdut keramat iya men suasanane sigra wademe kaya ngene ya urip ana kuna gede
suwun. Ji.